pun teman perwilingan, semoga kita munaca serangan ngarsanipun Gusti Geng Maha Wikan, abit abdi corok badhe kawiwitan dene selawat so salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun ampun-ampun safatipun. Lan semoga kita badhe hamiwiti tu Bapak ing abdi coro setunggal Bapa setunggal. Foto dulu, foto, foto ini. Subscribe masih suka, salam waktu. Hari sangat teman-teman putri sampun sampat agemani mijil saking tepas wani tumuju wonten ing sasana Mayangarum. Arene papat lho. Nih. Yang siji ra kene ro. Yang siji. Ya kan. Makasih Pak Rofi. Masih ya dong, selamat ya, semangat ya, sama yang sempat direkulun kapur boris saya kurung pengerat sahan dengan